Atau anak kita Romoyono yang punya pisau, selamat Wilujeng, jangan ada langan sawijidun. Sang Bopo Matek Aji, ajinipun nggih menika enten putih koetan rupane sengenge jenenge. Sing kagem menyinari menungsa urip ing sak jagat sak isine. Sang Bopo nyuwun sebelum menyinari jagat sak isine kula nyuwun disinari anak kula yang punya toko Romoyono atau paguyuban kita tresna daya. Biar jejeg ing adil-adiling Gusti Angga Jagat. Mugi-mugi dikabulno permintaannya, yaitu sang Bopo-bopo kita. Waalaikum tresna budaya. Ya.
ategesipun hendak penyunan kalih Ibu Widodari 144 kula suwun mengayomi sedaya anak-anak kita warga tresna budaya utawi mengayomi anak-anak kita, anak buah kita Ramayana semuanya sekeluarganya. Tolong Ibu Dewi Lanjar tegese bisa nglanjari menungso urip ing alam donya. Mugi-mugi pikantuk berkahin Gusti Angkelar Jagat. Ibu Widodari kula nyuwun warga tresna budaya mesti jeneng jagat-jagat saisine mengijini sang bapa tresna budaya ngadhep mangidin ateges nyuwun pedonga Ibu Bilqis sing wonten pantai selatan utawa nyuwun pendonga kalih Ibu Ira Kidul sedaya warga kita sing ampun kula sebut bisa untuk perkara Gusti menungso urip tidak enten sing langgeng, tidak ana wong pinter, tidak ana wong ngerti. Nek pinter nggih menteri kancane mboten enten gunane, ngerti digawe dhewe ya ora ning gunane. Sapa sing nandur mesti ngunduh, nandur becik ngunduh kebecik. Sing nandur rala tumindake Allah mesti bakale nemoni brahala. Ibu ngawur ruwi malih nggih menika eyang kula Eyang Tunggul Manik utawi Eyang Tunggul Wati. Ayo mono wayahmu yang ing dalu niki menyuwun kalih panjenengan sampean wonten pundi papan gunung panjenengan kula nyuwun rawuh detik niki jam niki wayahmu manggil panjenengan warga tresna budaya. Sang Bobo tresna budaya ngadhep ngalor ngawur kiblat sing wonten lor tumindake menungsa urip pinterong rajianing sugih bondo donya nek wis dujurne ngalor boten enten napa-napanipun bondo donya cuman titipaning Gusti Anggra Jagat jagat saisine anyekseni nggih menika bapa kula ingkang ngadhep maler mbok menawi enten kesalane anak-anak kita atau warga tresna budaya nyeklek kayu sak ceklekan ngitek bumi sak pidekan
nyiduk banyu sak cidukan. Kalau ada kesalahan tolong dimaafi. Mugi-mugi Ramayana waraga tresna beliau tetep jaya jayanipun Gusti angkriya jagat saisine. Waraga tresna budaya. Sang Bapa Matekaji di tengah-tengahipun kiblat. Inggih menika Sang Bapa Matekaji penglumeran ing dalu sak uriping langit sak wayung bumi. Guru sejati, raga sejati, sejatining wong urip ing alam donya utawa wong urip ing jagat cuma menjalani kerasaning Allah Subhanahu wa taala. Sedaya disuwun saged slamet wilujeng anak kita utawi bapa-bapa kita, bapa waraga tresna budaya ing dalu menika. Eyang monggo kula dherekaken. Eyang waraga tresna budaya. Ya. Tresna Budaya
Budaya original
Kapiar suaranipun lir ombak benjeng bidal gumuruh saking bandaraning negeri. Ingkang baladoswa propusananira lir surya wedalira arasa jala nidhi arasa madangi jagat jok mungo kane sak bocah bojo ing ukir berpapatan sumira kena soroting surya mega kelawan gunung inggih kawula nuwun kula saking warga tresna budaya badhe ngabaraken kudha kepang. Mugi kunjut mateng para pamirsa sedaya nyuwun
lupa juga jejak langkah. Ya. Original dan juga AR Pro Audio. Yang punya jablernya jalanan batal. Manuk jalan
Karanganyar Magetan wis rakrenggosan paribasan sakedhep netra wis tekan wong sing kok kemandul pancen leres tidak bohong memang betul embun sing netes ana ing rambut hawa adem sing dibawa kabut dalan tembus dadi kenangan cemara sewu sarangan nalikane nek biyen isih pacaran tresno budaya sajose lur hae heya hehe hey.
Rumah
ya sorak sorak ore. Thank you.